cak ya iki dina awake dhewe sak rombongan kang saka Jiwoterjo jejer gondang ya iya sowan ana ing dusun Talok kene balik nang Talok iya desane buku ya iya desane lagu ngono ya dhewe iki turun teko Talok kene ya ngono matur nuwun ya Cang iya matur nuwun uga ya aku sing makili keluargaku iya ibu kula asli wong kene aja nek ana salah ibuku aku njaluk gedene pangapura ya Cang iya padha-padha alhamdulillah iya alhamdulillah ibuku asli wong kene terus perapatan apa dulu etan iku yo main lek-lekku lek senggol lek waluyo ngono lor dalan kono bapak no sing dodol bakso iku yo Pak Dibu iku cacakne ibuku ngono iya ja alhamdulillah iya patolo iki awake dhewe ditimbali panjenengane Abah Saibun karo panjenengane Kang Kinormatan Bapak Awang Purwanto pas ana sowan ana bubuke awake dhewe ana Jiwoterjo kono ya iya ana Jiwoterjo kono ya asline tanggal 29 iko jane ga iso terus diundur maneh tanggal itu ya ga iso ya iya akhire dadi tanggal 9 bengi iki ngono lari saudarane saya posisi apa yang kata lapor lo kata kecil ya kan posisi di kena kabel kayak ngandung kayak aja iya dari rame-rame aduh ya iya intinya lo kene itu masyarakat dusun Talok kene kan acara apa dulu rumah dusun kayak padatan sih biyen ya ngono pondok ini wis pinggirane gak salah ping 5 gak ping 4 iki bene nya langganan ya nek biyen alhamdulillah terus keselat 3 tahun ya gak apa-apa ya lagi balik maneh ini alhamdulillah ya muga-muga taala tanggapane ya amin dulu ya iya matur nuwun wis muga-muga dusun Talok iki pembangunan apa sentang dusun kene muga diparingi lancar amin muga dadi dusun sing berkah ya Cak amin iya dadi sing dusun sing gemah ripa ulo jinawi kertentrem iya raharja lunga amin ya rabbal alamin ya iya kula kewan yang ya ini laron saiki kewan ciri-ciri muga warga masyarakat dusun Talok ini jaya dipuja ana ngarsane Gusti Allah taala muga diparingi lancar anggone nyambut gawe lancar anggone ngene apa golek sandang kelawan pangan amin Cak ditambahi rezekine dilancarno nyambut gawene diparingi berkah selamat dunia temekane ing akhirat Allahumma amin Cak alhamdulillah nggih pawan wonten dawuh aku isane unggul yuda lho dheweke ujune dheweke joget ujung aja seneng aku dulu sampai sing ngendang mangawan dulu adik kakak kentenan enggak saya ini kacangnya tapi udah lekong dulu iya mari nyembur malah alhamdulillah iya kayak bujone gak cek gak apa hilangnya jampi saya pokoknya kayang yang kayang ini ya boleh loh kalau yang kayang bisa juga gitu loh dheweke joget aku iki tegese wong susah wong karo joget ya lho enten ndara nek dheweke jogetane lek kok hampir rangket-rangketanipun ngono ya
Sinalipun dipun senggahi sinden pitu cacahe. Ayu-ayu ya ayu-ayu ana bintang tamune lho. Sapa? Ning Sri Asih. Iya. Tambah saya tuwa saya ayu ya. Lho ya apa. Wah, beli Mas bagi mandu waktu. Matur nuwun. Iya panyunane panitia. Panjenengane apa saipun karo Pak Purwanto matur Mas. Bintang tamune kula nyuwun Mbak Sri Asih. Oh nggih, siap. Alhamdulillah iso melu rombongane awake dhewe. Senajane rombongane awake dhewe rombongan rujak, Bro. Yo. Matur nuwun wis paring berkahi. Ana ing papan kene ya. Gawe to jam pisayahe wong warga masyarakat Talok. Tek gayeng ya, Cak. Untuk semua tretek gayeng. Aku tak joget lho, monggo. Sejak awal ngendi kok Cek mengenakan nedo. Selepi lho. Loh, kok bisa selfie ta, Do? Ya Allah, Do. Oh, Bang. Aku tak unggul yuda tak jogetan iki. Do sejak Do. Sinden. Yo mikir disandak. Dan sinden. Warakan. Senggak nanti tak mau iki wayang. Iki wayang iki kan. Nyanyi wayang dulu. Ini nek borongan ngake ya salone boleh kaya ngono. Wangan ayo bentulan. Senggaane wantu erok. Mboten dawa mboten penak. Oh. Ulu. Bisa kasih lho monggo. Jam ini ngilang jam pisah ya. Iya. Enak jam. Rame ya rame. Kayak apa ya? Terus. Harian dewe sadar. Kayak apa nih? Drop ya. Drop apa? SB. Apa itu? Satria Duboyo. Kalau Bintoro. Lakoni apa tuh? Aldo bertemu Bunda. Bunda yang dulu. Tahu ya? Itu pesugihannya sini pun dari Gombu. Ayo ya ambil. Kita kan darah ini kalau mana ya?
Antarjo. Banget lagi. Murid Gatot Kaca. Oh, rada mundur. Nandi Gridatu tak yati tak kajati. Ungalo dadamu tak gebung tanganku. Gak joblong aja kok undang. Kribo. Buboyo. As. Kon kamu lah. Gak apa iya. Mari metu kok iso sae undangan dukur. Ojo warang mubun. Munggah papan jembar mubun lho. Mubun. Munggah mubun. Munggah. Aku yang pada kekot-kekot yang perang di daratan. Mubun. Munggah mubun. Tahu dunia cok ayo duduk watekku. Cari mudun enak nang dukur. Ero bisa. Mudun. Bisa loh. Ambuga mudun. Masih apa nih? Aku ngepron dulu. Ojo macam-macam mudun dulu. Tahu dunia cok melayu.
aduh silangnya merepat mustahilnya loncat apa dirajang kapongko kepilang tanpa wambet jangan rasa mringkepon tewer Melirul kaning kadu koco iso nandingin kadu koco tak sembah drama aning sikilmu sing ayo tanding ono kridagu mulai dina tak sirnakno tak sampurnakno anggonmu urip ana ing gumlaring jagat raya oh iya anane sang Gatotkaca percaya ni wonten ing asmaning krida perkara sumawa krida anggara gagasane sang Gatotkaca Gusti kula nyinagunipun samudra tangan sanga nggih Gusti kula namung manungsa ingkang lumrah boten patut nganakaken paten pinaten sepadaning manungsa Raga sumawana sukma ya raga sira saling sapa lemah banyu angin lawan geni bali omnyang lemah kang suci uga sapa angin ya bali omnyang angin kang suci geni ya bali omnyang geni kang suci banyu ya bali omnyang banyu kang suci aja nganti sumanasa ana ing alaming sapa wae enggaling cinarita gelising wong kang pinuju akondo sekabat krida pertama sumawana sekabat krida anggara dan sampurnaken Gatotkaca semua oleh-oleh anut soroting tawang dulu Pati Sungguni wong Bekasi janda bedalem sang Brahmana restu kados tawengi putra cantrik paduka menika tumpes keles tanpa sisa dan
perjayani para anak-anak Pandhawa ingkang jagi teping siring Karang Pradusun wonten ing Karang Kletak. Pade wonten dawuh Sang Brahmana iki kados pakadeni kaya manggene niki dinaku ora kok mendem tak tamaya jaji kuwo nanti rotomo Sang Begawan Brahmana Wisnu ingkang kairing dening Sang Patih Harya Suman Gesang Sengkuni oh iya kaya mangkono anggonku ngupaya ana ing papan panggonan ya ana ing negara Ngamar Ngastina bobote kepingin lungguh dadi pendhita ing Astina engkale sinarita Sang Begawan Brahmana Wisnu miyak wonten ing lawangi angkara murka raseksa sagiri gunung gedhene wis kaya mangkene Brahmana Wisnu kahanan son nek wis dadi gedhe tandingan ayo tandingan Brahmana Wisnu Angger Prabu kados kapundi menika bilih Semarang. Atos menika kados mekaten Adiwati menika Dewa Sukalima. Kula aturi paduka menika nyuwun minta saya dateng pundi melih. Apa? Menika Brahmana Wisnu sampun tumpes kiles tanpa sisa sak anak candring. Apa iki? Dewate. Nek katen kula tak saran
wonten kaya saya pragoto mayit. Duh kanjeng ibu kula ingkang sawa kanjeng ibu.